Kita kan lama nggak duet ya. Ada Deika bersama Seneng Guyon. Bapak MC. Matur sembah nuwun. Saben dina mengalamun jroning sepi sapi samun amongaten saged tulu bawayangan munduh kang mas wong bagus linan-linan bisa lali saya anjreh runcit ati wong manis among kumantil ing bandu ing nitra apa Nicholas sirakantas citra ing janji minangki katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu Nah, aku seru. Pokoknya Pak Deddy muni dek dek dek. Dek. Batenku ngene tok. Piye? Baten iki sing dek iki ya apa Oh, ngono. nih? Sing dawa iki ya apa nih? Iki lho. Walah. Wi tondo-tondo Kenapa? tengeri arep Ngono iki cacah ya kok manut ngono lah. Heeh. Gumunku iki. Kono EO ne. EO. Pim Kimpinan. Kimpinan. Oh, tak kira nek Kim. Aja sia-sia. Ya. Mongko kang Ha, yuk, yuk. Tanpa bisa tinuku jodoh lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Seneng guyon lo iki. Campur sari seneng guyon. Bersama Deika dan juga masih bersama Jati Joyo. Saben dina mengalamun jroning sepi samun Keliling kota. amangaten
Nah, ngono mung dene. Lah nyapa? Kaya kudune dikeki panggan. Ora kathek. Oh, jaipong. Oh, iya. Lek jaipong ki ra kena dia. Ya kenek jane. Kena. Mergane kimpinane ki emang ndak muni. Oh, ndak muni. Heeh. Heeh. Mek tungtungane tok. Oh, ngono. Iya, roh ora? Piye? Tungtungane tok. Tungtungane. Oh. Ya sing ditutokne lho. Oh, kuwi. Kathek kuwi Roh, mau. ta? Heeh. Iya, Bagi wis. jan luar biasa tamune Dike. Nggih. Ya semangke mbok pilih ibu-ibu utawi mas-masing kang wonten ngajeng mriki. Nggih. Lah semangke badhe nderek bergabung wonten mriki nyemanggake. Nyemanggaaken nggih menika tasik tari piring. Heeh, tasih Nah. tari piring nikmati pasugatan. Nggih, Wes, kanca-kanca sampun to tari piring. Sampun, Sampun. sampun. Jenengan mung sampun to, Derek? Dereng. Gini kok wis seru sama lemu bengok. Lah, aku iki wis rasa lho Mas, kemang mandek ning tengah dalan terong mengkok aku wis. Terong mengkok nyatu ya kaya ngono lho sampean iki. Lho, sangu. Ya, Ya dibacoke meneh kerek sithik. mongko